Pripun? Durung sah. Dereng sah. Ijeh warning. Cara tembung menerangi nggih. Ijeh kateker nggih. Kenging menapa kok kados ngaten, Bapak? Ngeten ana. Merga Sultan Trenggono kuwi durung duweni parti sara utawa layang kekancingan ana ing Demak Bintara nggih. Dados Sultan Trenggono menika dereng regem parti sara serat pikukuh utawi kekancingan wonten ing Demak. Pancen kaya ngono nggih. Bapak Walang Sungsang. Piye? Lajeng sinten estunipun ingkang ngasta parti sara utawi serat kekancingan ing Kasultanan Demak Bintara yen boten Sultan Trenggono? Ngertenono nggih. Tenane kang regem utawa kang nggawa layang parti sara ora ana liya randane Pati Yunus ya Ratu Semenanjung kang iki dina mapan ana ing Panti Jepara. Mulai kene sapa kang kedunungan parti sara utawa layang kekancingan ing kono dheweke bakal bisa dadi ratu ana ing tanah Jawa. Mulai kene yen jenengan sira kepengin nguasani ana ing tanah Jawa, rebut colongan Ratu Semenanjung lan parti sara ana ing Demak Bintara. Yen ngaten kula piyambak. Kenging menapa dika nyandhet dhateng lampah kula? Yen ya kene aku nyandhek lan lakumu merga aku nguwatirake banget. Aku ngeman marang lan sliramu nggih. Yen ngaten dika ngiyas dhateng kasudiranipun Dipati Tunggul Wulung. Piye? Ora teges aku ngias marang kasudiranmu ki ora. Mung wae nggih. Durung wae kang slira ngecekake lamaan sikilmu tumampah ana ing Panti Jepara. Mesti kowe bakal dikerocok jaman sewu prajurit-prajurit sangka ing Demak Bintara. Merga apa? Iki dina Demak lan penarukan lagi ayun-ayunan perang. Mulai ngene perkara parti sara utawa layang kekancingan mengko pun bapa kang gawe igo ratikel nggih. Saestu Bapak. Dika sagah bradat Ratu Semenanjung saking Panti Jepara. Iya. Songaten sedaya kula wau. Kula namung kula borongaken wonten ngersanipun Bapa Resi Walang Sungsang. Mula kene percaya lan pun bapa. Mengko pun bapa bakal utusan anak muridku sakadrine Candra Sari, Candrawati lan Candra Sekar. Ing mengkono takon jujug ana ing Panti Jepara kang supaya bradat Ratu Semenanjung. Mula kene nggih. Aja wedi kangelan. Ana enten ana ing taman penarukan mengko kanthi tapak Ratu Semenanjung lan Pati Sara mesti wis mapan kalih Ngaten nggih. Ngantos wonten ing kedaton.
Ayo lu. Melek, melek. Ayo nduk, Iya, Mbok. jono. Watono. Ayo melek nduk. Nalikane di jaman semono sliramu setyo lan tuhu sae wonten
baju. Seliramu pamit tugasnya yahi mererahayu ning sesami. Hei, Gane ku puji karya Basuki sakapan anganmu Caca, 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 Aduh nduk, nduk lah ngono nduk. Sing banter nduk. ben melek kabeh kok, Mbak. Ben do melek kabeh ya nduk ya. Iya. Heeh, oke. Waduh jejer-jejer kok asu-asu kabeh ya. Kok asu-asu kabeh iki piye to, Mbak? Piye nduk? Wayu-wayu ngono Oh lho, iya Mbak. saking wayune nganti aku gumun nyawang anak-anakku kabeh iki lho nduk. Oh, berarti sak ndure ayu ya, Mbak. Asu yo sak ndure ayu tak kandhani. Ngono, iya iya. Keliwat ayune dadi kaya asu-asu kabeh ya. Guguk. Lah kok salah juga. Lah bolane asu dah guguk ngono, Mbak. Maksudnya wong kene ku nek ngarani wong ayu ya Allah asune ngono lho. Nduk. Ngono. Heeh, wong ayune dipol-polno. Ngatek ya. dipol-pol. Iya. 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 Tekon ndi, Nduk? Disauri lho, Mbak, persis jare, Mbak. Sing persis apa, Pak? Mbak, wong menene persis yo, persis ngono, Mbak. Ayo bose. Ya Allah, Nduk. CB Gluduknya anyar, Pak, CB anyar. Gluduke kok wis teko, Nduk. Peteng dedun rasane atiku. Arep Yatone sing kontor mulayanmu ora liya kena godha. Jajak, jajak, ha! Aku ngene iki asline susah kok, Nduk. Susah perkara apa to, Mbak? Tekno piye, Nduk? Kowe ngene iki lho atik joget nganti pola mbok pol-polno lah. Iya. Kowe ra kek uman saweran karo Mbah Ladu kowe, Nduk. Kenapa to, Mbak? Kenapa Lha kok gak umi uman? ayam karbu joget ngenang ngene dhewekane disawer eket-eketan Nduk ndek sore. Ra roh ngono apa piye? Ora roh. Pas ngremong ndek sore walah gegete ra karuan. Wong wedok-wedok nganti do kedanan, Nduk. Walah. Ah, bakul es kok riwari ae ndak lapo ngono kok iso. Heeh, yuk dibuka dulu sayang. Dapat atensi dari mana? Yuk monggo. Heeh. Samping. Yuk. Dari samping. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Mbah Nawi Nduluk, Oke, Nyai Kunawi dari Margorejo. ya, minta lagunya Suamiku Nakal alias Bojoku Nakal. Bojoku nakal. Dan oplosan plus TKW. Oci. Mas aku ngomongnya. Apa? Tolak angin. ngono, Tolak Mbak. angin ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku Mbah Wage saka Kulon. Mbah Wage. Juragane Pasir. Heeh. Si Raja Sawer lho kok Oke. Mas 10.000 ya, Mbak. Iya. Minta lagunya wonten hitam putih. Oplosan dan kebelet. Iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oci. Mbah Wage saka Kulon. Oke, langsung aja digoyang. Iya. Permintaan ada bojoku nakal dulu. Oke. Iya. Heeh, sing do bojone nakal ya, Nduk ya. Heeh. Sing kulino ora mulai-mulai. Ayo. Merantau, digoyang. Heeh. merantau golek duit, Mbak. Merantau apa? Heeh, iya. Digoyang ada bojoku nakal. Nakal. Yuk, monggo. Juga spesial buat fans klub Wahyu Wahyu Manggala yang Manggala. malam hari ini hadir ya, Nduk ya. Iya. Heeh. Semuanya tanpa terkecuali ada Mas Hafiz dari Telogobungu, Iya. Om Dono dan Mami Karyumi dari Sidokerto, Iya. juga Mbak Paina CS. Iya. Terus pokoknya komplit kabeh Nduk ya. Oke. Tanpa terkecuali. Langsung digoyang ada bojoku nakal. Monggo, yuk. Maju kabeh, Nduk. Ben gak ngantuk, Nduk. Ayo, monggo. Selamat malam juga diucapin bareng Badros Audio Sound System juga RHS Production. Bojoku nakal saiki saben dina
digoyang lagi. Spesial juga buat Om Nur Jamu dari Kudus. Selamat malam. Oke, digoyang lagi bareng Wahyu Manggala. Gaspol bro. Player. Tak jalo mikiro karo anakku tobato elingo aja mong gawe lara bojoku nakal saiki saben dina nglarake ati ra mikir anak lan istri aku kawene dibodoni hey spesial juga buat Mas Uci CS Mas Cita selamat malam juga buat Pak Bayan Topo ya Mas Dodi selamat malam tak jalo mikiro karo aku mendino elingo tobato aja mong gawe lara bojoku nakal saiki gaweane ning warung kopi ra mikir anak lan istri saiki jarang belanjani Oke, dan banyak ada bojoku nakal permintaan dari atensi yang masuk sayang saka Yai Menawi ya Nduk ya. Ya, Mbak. Sing ning gone samping ya, heeh. Walah, bos pasir, Mbok. Iya. Wong saka apa lagune? Hitam putih langsung dicapcus monggo. Iya. Heeh. Yuk ugi ngaturaken sugeng dalu, sugeng panggihan dumateng keluarga besar sing dina iki lagi wae seneng-seneng syukuran ya Nduk ya. Nggih. Buat Tri Budi Suci. Oke, heeh. Iya, Bu. Iya, Bener, oke. Nek ngeling-ngelingnya kok nganti sedina sewengi tondo, Nduk. Neng dhuwur iki waca kok, Mbok. Oke, heeh. Ya, langsung aja digoyang ada hitam putih bersama Jeng. Jeng Anis. Yuk, Olivia. monggo. Manohara, yuk. Ada hitam putih, yuk. Heeh, Mbok. Ya, Nduk, maju, Nduk. Nduk. Laris, Nduk. Laris. Rina wengi ya hitam putih. Dagang aku tak tebiane sik ben laris bintang payu. Ayo, Nduk. Laris. Ayo laris. Mbok ayo, ya Nduk. aja lali. Nah, nek mbok ya mesti laris. Apa, Nduk? Kabur piye, Mbok? Ora tak tawak-tawakno nek iku ajek bobor terus, Nduk. Sakake. Yuk digoyang ada hitam putih. Tarik, Bro. Iki ana pamundutan ada langgam luntur. Terima kasih. Digoyang lagi semuanya, yuk. Sudra Pagoda. Prikitu. Oh yeah. Anis goyang yuk. Go. Yang hitam. Sapa kuwi? Pacarku yang pertama. Masa sih? Dia tampan dan kaya, sangat manja padaku. Wahyu Manggala, gaspol bro. Yang putih, pacarku yang kedua, juga tampan dan kaya, cinta mati padaku. Spesial buat pasangan goyangnya yang depan. Aku tak tahu yang mana mesti ku pilih. Dua-duanya sangat tampan
Santriwati digoyang. Wahyu Manggala. Selamat malam buat Piyayi Ngamet. Selamat berjumpa bareng Wahyu Manggala. Tarik nis, yang depan nis. Oke, arep disawer kowe ndok. Maju. RHS Production. Yang hitam pacarku yang pertama, dia tampan dan kaya, sangat manja padaku. Digoyang lagi. Yang putih pacarku yang kedua, juga tampan dan kaya, cinta mati padaku. Oke, digoyang lagi spesial buat Mas Yanto. Aku tak tahu yang mana mesti ku pilih, dua-duanya sangat tampan dan kaya. Daripada aku bingung pusing memikirkannya, aku pacarin saja dua-duanya. Oke, digoyang lagi semuanya. Wahyu Manggala yuk. Enak bro. Oke, digoyang lagi yuk. Oke, selamat malam buat Mas Dodi CS. Yang hitam pacarku yang pertama, dia tampan dan kaya, sangat Ayo Om Nur, goyang kok. padaku. Asik, gedel. Yang putih pacarku yang kedua, Gongongi. juga tampan dan kaya, cinta mati padaku. Digoyang lagi. RHS. Aku tak tahu yang mana mesti ku pilih, dua-duanya sangat tampan dan kaya. Daripada aku bingung pusing memikirkannya, Ayo Mas Goblok, aja aku kawak. pacarin saja dua-duanya. Oh iya. Aku pacarin saja dua-duanya. Hitam putih. Terima kasih Ceng Anis. Langsung aja digoyang sayangku. Iya. Tadi permintaan saiki ngoplos bareng-bareng. Iya, oplosan ya. Sawerane dilali lho, Pak. Oplosan ya. Oke, jika diucapin kembali selamat malam buat Mamiku Karyumi. Oke, Tanpa Mama. nih disik, Nduk. Iya, diundang Mama Bu antri ra karuan kok. Iya. Oke. Buka sik, Nduk. Nah. Buka sik, ayo Nduk. Buka sik. Diwaca dulu, dibaca dulu sayang. Pentolane, halo. Diganti, nyoh diwaca sik, Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fans klub pecinta Wahyu Manggala. Terspesialnya untuk fan-fan Wahyu Manggala ada Mbak Indriana Pulawang Margorjo, Iya, oke. Mas Arif
Gombloh Sidokerto. Oke juga Mas Arif Gombloh dari Sidokerto, selamat malam. Pak Dono Sidokerto. Mas Agus Subandi Sidokerto. Mas Puji Simitsu Sidokerto. Apa nih Nduk? Mbak Ira Runting. Iya. Mbak Anggun Puncel. Oke. Mbak Tian Winong. Yes. Mas Eko Perapatan Kunden. Oke. Mas Bahtiar Sidokerto. Ya. Mas Jastro Kunden. Ya. Mas Hafid CS dari Telogo. Oci. Bos Pri, Bos Kubuk, Bos Ugi, Bos Uci, Bos Jito dan Iya. fan-fan lainnya dari Desa Ngawen dan semuanya pemuda-pemuda Ngawen. Iya, Minta lagunya wonten Tanjung Perak dan Mendem Kangen. Terus spesialnya buat Mamah Karyumi Sidokerto. Oke, selamat malam, selamat berjumpa lagi bareng Wahyu Manggolo. Kami Oke. dari fans klub Wahyu Manggolo. Oke. Saking Mas Hafid CS dari Telogo Ngunyun Geningi pun ada Mr. Mendem Iya. Kangen dan Tresno Waranggono ya. Oke. Salam spesialnya kagem rencang-rencang dari Telogo Bunga ada Mas Dodi, Oke. Iron Penyungganden. Oke. Sing ganteng dewi. Oke. Mas Selamat Mendek, ada Oke. Edi Bos Pite, Oke. Pak Wi, Pak Markom, Mbah Dul, Pak Lasiman, Mas Mbaju kameramen, selamat hadir Mas. Dari Giyak Bakso, oke. Dan salam spesial buat fans klub Wahyu Manggolo ada Om Dono CS, Uci CS, Bos Kubuk CS ya. Matur suwun Bude Indra, salam dari kami, player Wahyu Manggolo, gaspol. Oke. Ya langsung aja digoyang, ada temannya Mendem Kangen bareng Jenggedel Wati. Tarik bro. Monggo Mas, diaturi ada Mendem Kangen. Mas Hari. Ngopo to mbok montak mentek ya nopo to mbok? Masuk sing tua rantok engkek. Nek menawa iki payu. Ya iku ladu mange payu beruh kok aku ora payu. Oke, ya langsung digoyang ada satu temannya Mendem Kangen. Yuk, monggo. Spesial juga buat kaulang mudanya Ngawen, selamat malam. Spesial buat Tri Budi Suci. Wahyu Manggolo digoyang lagi. Selamat malam buat semuanya. Apa rasane nandang kangen ati mergo tresnamu sing gedhi tansah kelingan awak. Oke, digoyang lagi, goyangnya yang kompak bro. Mong bisa telepon marang sliramu gawe tombo kangen rinduku mergo ado jarang sliramu. Selamat malam semuanya. Wahyu Manggolo. Kirun mana Kirun? Ning kono. Oke. Selamat malam. Uci. Mendem kangen jroning atiku saya jero ning telepon sliramu. Mendem kangen kepengin ketemu senadyan sak kedep wis marem atiku. Mendem kangen jroning atiku saya jero mung telepon sliramu. Mendem kangen kepengin ketemu. Ayo, Nis. Senadyan sak kedep wis marem atiku. Mendeme buat Mama Karyumi ya. Oke. Ayo blok. Ayo mbok. Gaspol. RHS Production. Ayo goyange bro. Jono.
Spesial ugi katur dhumateng ibu-ibuku ingkang pinara. Sugeng mirsani Bu, aja ngantuk nggih Bu nggih. Oke, digoyang lagi yo. Yang penting happy malam hari ini, Bro. RHS Production. Aye. Ngopi
dari atensi yang sudah masuk sayangku. Iya. Langsung aja dilanjut karena permintaan pamundutan sing akeh banget sayangku. Oke, Mbak. Langsung digoyang ada Tresno Waranggono dilanjut bersama Jeng Pesek. Monggo Ayo, Sek. yuk tarik bro. Oke, Bro. Iya, spesial kagem fans-fans klub Wahyu Manggolo yang malam hari ini hadir. Iya, Ugi Mbak. katur dumateng Bapak Ibu Piyayi ngawen sedaya ya nak ya. Nggih. Muga-muga dina iki ora ono udan. Amin. Wah, ya Allah mak aku nek ngenesi ngene le cah. Tenang Iya, ya mak, Mbak. udan-udan lan engko esuk ya mak ya. Heeh. Wis atik mendung lah udane Udane engko esuk ditolak ya, Mbak, ya? Apa yi? Oplosane sabar dulu. Langsung aja Oke. digoyang ada Tresno Waranggono. Oce, spesial buat yang belakang ya. Yuk digoyang ada Tresno Waranggono. Juga spesial buat Mas Uci CS, Mas Ugi selamat hadir. Juga buat Mas Ari, Mas Ito selamat malam. Buat mamaku tersayang yang cantik jelita ada Mama Karyumi. Juga buat Hah? Titip kangen Titip kangen dari mana? dari samping panggung Pak Dir. Oke dari Pak Dir, ada titip kangen karo Waranggono nih Wahyu Manggolo ya. Langsung digoyang ada Tresno Waranggono. Tarik bro, monggo. Uci, suaranya mana Cik? Dites dulu dong. Anggota. Nelongso rasa rasaning nangis jroning batinku Kenang apa yen Cik? kelingan esem Mas gemuyomu laras swara gending tresno gawe kangen ing atiku tansah eling aku rosliramu. Duh Kang masak tenane aku ngerti atimu neng wis semestine aku dijodohmu pancen rasa kari rasa lilo konmu nrimo lilakno aku nyanding priya liya Ora kerasa wis sewindho nggonku ora ketemu kegugah atiku krungu suaramu. Uci. Aku mung bisa tetunggo Waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Ayo digoyang lagi. Wes lakon tresnamu ing dening tresnanku tak tembangane saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni kanthi ikhlas hati. Wahyu Manggolo. Uyungku ngelayung ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku. Ayo, Cik. Mung bisa nyawang. Cik. Tumetes eloku Mas Kirun mau nyanyi? brebes mili ana pipi. Mas Jody. Apa tresno iki pancen ra kudu Nyanyi ya, Mas? duweni. Wes lilakno aku Mas Safit deh kok orang kita. Delek. Lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno. Ra kerasa wis sewindu nggonku ora ketemu kegugah atiku krungu suara
mung bisa tetunggo waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tak tulis lakon tresnamu ing kending kangen tresnanku tak tembangne saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni nganti Sugeng dalu Bapakku Harsono dari Tisarindo ya. Buyongku ngelayong ngambara ing ngawang-ngawang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang Ser. Tamblah gendel. ono pipi apa tresno iki Ayo goyangi, goyangi yuk. pancen aku tunggu eni Wis lingano aku kang wis cukup lalekno lalakon tresno iki bakal dadi crita tresno waranggono. Buka Del, Tresno Waranggono dapat kiriman sak kerdus gedhi. Penasaran, Nduk? Heeh, yuk buka sik, Nduk. Oke, walah, Nduk antep, Nduk. Ayo. Kowe tak pek. Pak Nur njaluk pentol, Oke. Pelem. Bantere, Mbok. Waduh. Sing panenan pelem iki ya, Nduk ya, Wangi sekali. Iya, dari sopo ini? Dari Mohalo, Mohalo. Hekem. Sinten to Bu niki, Bu? Ora mudeng ya tulisannya, dari Bula Semi, dari Bula Semi. Apa iki, Nduk? Kebut, karbut. Salam Assalamualaikum. Salam kagem Mbak Indra. Niki saking Bulak Semi. Iya, niki kula panenan pelem, monggo dipun dhahar bareng-bareng. Matur suwun. Bu Lasmi, ingkang pundi piyayine? Aku pengen kenalan. Nek kurangan pelem aku tak mampir, Bu. Endi Bu Lasmi sing pundi? Ya Allah Gusti. Bojone Pak Karbu. Ditombok. Ora roh piyayine, Nduk. Ora roh. Ndelik wonge. Ayo. Endi, Nduk? Endi, Nduk? Lah, iko apa ya Allah Gusti? Matur suwun ya Mak ya, peleme ya Mak ya. Sesuk-sesuk neh, Mak. Sesuk-sesuk neh, Mak. Ayo Nduk kerduse go mengguri sik, Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kirim salamnya buat seluruh pemuda Ngawen, khususnya perguruan Tribudi Suci. Oke. Semoga jaya dan semakin maju. Oke. Minta lagune wonten Saidan. Oke. Dan haruskah berakhir? Dari Ganang paling anteng. Iya. Mas Rian, Oce. Mas Gandhi, Mas Kandi. Mas Andi, Heeh. Mas Riko, Ya. Mas Agil, Heeh. Mas Teguh, Oke. Mas Alfi sambel terong. Oce, permintaan ada banyak sekali. Langsung aja digoyang ada Oplosan. langsung digoyang bersama Jengsing Meteng. Tina. Kompor. Yuk bersama Jeng Tina Supriyo yang ada oplosan, monggo. Langsung digoyang dulu. Tarik, Bro. Beroplosan terus kangen-kangenan ya, Ndek ya. Neng aja dititip-titip ke kangen nih. Yuk monggo. Sing ngarep wis pengen dioploske bareng-bareng yuk sayang yuk. Langsung dicapcus ada oplosan. Tarik, Bro. Monggo. Yuk. Ayo, Lek. Ketheke digoyang munyuk-munyuk padha joget. Ketheke digoyang munyuk-munyuk padha joget. Jabang bayi. Ambune. Sik. Jabang bayi. Susi, ya Allah, ambune. Ayo.
digoyang munyuk cilik karo joget keteke digoyang munyuk Bos Kubuk kebelet Mister Mendem dari Mandodi ya keteke digoyang Gedelwati ayo joget ketek digoyang munyuk dan joget jabang bayi nduk tukangnya syuting Jek Joko lho nduk aja mbok ngonokno nduk ayo Nis Manohara Gaspol aja bayangno gak entuk disaingi anak-anakku ayo pesek iki joget model apa iki soalnya joget melek nduk sing apik ayo mas ser jabang bayi keteke digoyang 3.000 padha joget keteke digoyang 3.000 ayo mapan tomblok asik jabang bayi bekakas kok ngene nduk tomblok aja ngene nduk bocah wedok kok ngene mbok ngene terus piye lho ana mangsa ning pojokan ndanggue mana mbok akeh Jek Joko nduk mbok ngenekno nek wedi bayi mbok ngenekno terus wedi nek rauman maksudnya ya ayo tukang syutingnya Bati pirang-pirang ser jabang bayi renjak ya ampun ayo gembrot patah bokong wis ayo kame nyok ser sumpah aku gak mentolo nduk ora mentolo rupane ya Allah deli-eli ayo del ser ngebar ayo jajal ngebar rasa-rasanan iki wani aku ma ayo lho gadel hop rupane iki lho kok iso ngebor banter ngebor iki maksudnya ora ndasmu sing ngebor bokonge sing ngebor ngebor sing penak cah prawan-prawan mbok cara iso do ngebor ngene iki piye ngene iki sing tuwek aja ngono nduk aku iso nduk sing tuwek goyang barang nduk sing tuwek dak yo ngabani tok to nduk ngebor ayo lha piye nduk ngerontoki ayo 1 2 3 Senggakane ngene Nis. Sing tuwek kon ngebor sing tuwek kon goyang. Ngono. Ayo ngebor bareng-bareng. Ayo. Mbok esek. Iya. Yen ora gelem goyang tak potong 5.000 lho, Mbok. Lho aku ketuane kok mbok potong. Kualik kowe sing tak potong. Mbok potong tak disi. Ayo Mas. Bisa tenan ta ora, Cak? Ayo, Mbok. Bisa tenan ta ora? Iso apa ora? Iso tenan ta ora, Mbok? Insyaallah. Insyaallah. Jarene perawan bengak-bengok lambene. Aku kan gadis bukan perawan. Lan-lan ae, Mbak. Ser. Sing tuwa kon goyange sing tuwa bleketen. Ser. Tuh gentak-gentuk. Wes Mas. Sithik-sithik ae tak ejeno kanggo sesuk. Sesuk prei Mas. Bangetan yo. Goyang ning omah, Mbok. Goyang ning omah apa, Nduk? Ayo, Nduk. Heeh. Manohara, ayo ngebor kabeh. Ayo. Patah-patah. Hae. Watono.
Nduk. Uji nyali kanggo ngetes kowe. Rasa apa ora? Ucapin selamat malam semuanya. Selamat bergabung bersama Wahyu Manggolo. Salam dari kami, Gaspol Wahyu Manggolo, player. Oh, plosan. Ayo Del. Enak noleh joget. Apa ora mikir yen mendem iku bisa ngrusak pikiran. Kompor. Aja diteruske mendeme mergo ora ana. Ayo dikaya lagi yuk. Ya dapat marenono mendeme bendo umure. Oplosan Manggolo polosan. Oplos. Goyangi. Ayo ya. Pesek. Oke, yang depan ngoplos, Sawangan kae kanca kancamu akeh sing padha gelempangan uga akeh sing kelesetan ditumpakake ambulan. Ya wis cukup no anggonmu mendem. Ya wis cukup no anggonmu kendel. Ya mari ya leren-lereno aja diterus no. Goyang lagi semuanya yuk. Goyang lagi yuk. Ayo Del. Para
mergo ora ana untunge ya dapat marenono mendeme bendo umure. Wah, yo manggal Rika ya. Oplosan manggala polos. Aplas aplas aplas. Aplas aplas aplas. Sing dina diaplas. Ayo digoyang lagi. Irun. Mantap, Ron. Sawangan kae kanca kancamu akeh sing padha kelimpangan uga akeh sing kelesetan ati tumpakake ambulan Sana sana. ya wis cukup no anggonmu mendem ya wis cukup no anggonmu kendel ya mari-mari yo leren-lereno aja diterus